Ing sawijining dina ana bocah jenenge Acis. Acis terkenal ing penjuru sekolah amarga bocah sing rada di luar nalar, utawa ora padha kaya bocah liyane. Acis seneng gawe kancane guyu lan seneng marahi guru jengkel. Salah sawijining dina iki, Acis tekan sekolah wis jam 09.00. Acis mlaku ing kelas kaya wong ora duwe dosa. Pak Al sing ndelok kelakuane Acis sing kaya kriak dadi jengkel. "Arep ngopo we? Ngopo eto Acis?" Acis gur mesem lan jawab, "Nyuwun sewu Pak, kula telat amarga jame. Priksane riyen Pak, nembe jam 5 ing mriko." Acis nutin jam kelas ijik jam 5 amarga watune entek. Kanca-kanca Acis langsung guyu amarga kelakuan Acis sing wani karo guru sing terkenal galak kuwi. "Acis, saiki kowe ngadeg ing ngarep kelas nganti jam pelajarane entek." Acis santai jawab, "Nggih Pak, kanca-kanca ana pantun iki saka aku. Pak Al, mangan iwak bagus." Acis ora nglanjutke pantune kuwi. Tiba-tiba Acis meneng. Lalu Dito takon, "Lanjutane apa, Cis?" Acis marang Dito lan bisik-bisik karo Dito. Dito sing krungu langsung guyu kepingkel-pingkel. Pak Al sing arep takon terus halus dodo amarga Acis wis mlayu metu kelas.